Halo Rek, iki aku makan mie gacoan ya Rek. Ini aku pesen mie yang level papat iki Rek. Iki ono udang keju, terus udang rambutan nah iku sing bentuk mie. Nah ini juga ada lumpia udang Rek, sama siomay. Pedesnya level 4 ae wis Rek ya, gak terlalu pedes-pedes nemen. Cabe iki ada di bawah Rek, enak iki ambu cabe aku seneng Rek. Pangsit goreng ki yo enak Rek. Loh iki lo tampilan mini, lombok tok ngene. Iki juga aku suka ya ini keju niku enak aku seneng kerasa udangi juga dimakan kalau masih panas-panas gini enak rek yo seger gitu loh pemane cabe niki menggoda iman sekali enak banget wis rek ini juga enak aku suka ya ini enak banget rek wis habis hujan yo makan mie gacoan iki wis pas wis cocok banget siomay iki yo enak rek aku suka wis pokoknya adonan kok enak semua ini gak kerasa tepung tapi kerasa udang gitu loh. Biasa ya rek makan-makan ya ambek ngerumpi ngene iki ya cek makin mantep rek. Wis pokoke enak no.